Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun para sarjana sujananing budi, para priagung pangemban pangambating praja, satria negari minangka pandam pandoming para dasih ingkang pantes tinulado. Para kadang pamitran ingkang pantes sinudarsana, sumrambahipun dumateng sagunging para tamu kakung semana putri ingkang minulya. Utaminipun dumateng panjenenganipun kadang besan sutresna nuningge panjenenganipun Bapak saparis kaliyan saha pangombyong putra temanten kakung ingkang dipun sepuhi panjenenganipun Bapak Bino SPD ingkang pantes winantu sagunging pakurmatan. Kanthi adaping manah miwah ngaturaken sewu agung Pak Somo, awit kula ing mriki matur wonten saha panjenengan kula piniji minangka sulih saretulung basa saking panjenenganipun Bapak Sarbini kan Ibu Endang Tiastuti kinenhang ngaturaken menggah wigatos ing gati ing kalenggahan enjang siang punika. Langrumiyin sumangga kita sami tansah ngujaken raos puja dan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah saha inahipun dumateng kita sedaya. Sagunging para tamu ingkang minulya, ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Sarbini sekalian ngambali ngaturaken pambagya wilujeng saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan menggah karawan panjenengan sedaya. Wadene wonten wekdal punika panjenenganipun ngaturi rawuh dumateng panjenengan sedaya bilih Bapak Sarbini hanetepi salah satunggaling darmaning asepuh ngentasaken putra pawestrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Rini Astuti ingkang sampun nglampahi ijab kabul kalian pun bagus Pramatama Adwitya putra jalu panjenenganipun Bapak saparis kalian ingkang pidalem wonten ing Dukuh Tegalrejo RT kalih RW 6 Desa Ngesrep Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali. Dene ijab kabul sampun kalampahan kelawa enjing watawis tabuh 8 kanthi rahayu lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang punika panjenenganipun Bapak Sarbini sekalian nyuwun dumateng panjenengan sedaya mugi wonten suka liyaning penggalih paring tambahing donga pamuji dumateng putra temanten kekalih mugi pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala sehingga saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saking para tamu ingkang minulya, kalaksanane pahargyan saged kalampahan karana sih pambiyatunipun para sanak kadang tangga tepalih saha sedaya para tamu ingkang sampun kepareng paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon saestu Bapak Sarbini sekalian ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Bapak Sarbini nyuwun dumateng panjenengan sedaya mugi kersa lelenggahan sarta suka parisuka saha kersa angrahapi atur pasugatan ingkang sampun kaaturaken wonten ing ngersa panjenengan. Hapa pilih agenipun Bapak Sarbini sekalian hanampi karawan panjenengan kirang meranani wonten penggalih saestu panjenenganipun nyuwun pangapunten. Saking kula hapa pilih agen kula matur wonten lepatipun kirang tata basa saestu tansah nyuwun pangapunten. Panutuping ngatur billahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.